Nabi Musa diuber Fir'aun. Fir'aun kelelep ning dia, cai. Laut merah. Kira saya ingah ingih he. Fir'aun bongol toh. Fir'aun ini bongol, kemelete tenan Fir'aun ini. Ora cocok karo wong ngono wis. Sire iku kudu mati. Beh, iki kok ketarane kok dadi pemimpin pateni e. Bongol Fir'aun tenan cara urip saiki tak jejeki tenan kok ya. Cara cethuk ngono tenan. Heeh. Lho, Fir'aun iki wong karepe dhewe, rumangsa bener dhewe. Heeh. Rumangsa bener dhewe. Masane paling top dhewe, yo masane dek iki pangeran, gendeng kok Fir'aun panjenengan. Tenan aku malah gregeten kelingan Fir'aun. Mentolo goleki bengi iki bareng-bareng kok piye? Eh? Wani ora we? Goleki Fir'aun. Tapi nek awake dhewe mangkat tenan ya awake dhewe sing goblok. Wong wis biar kok. Ingah ini ha Fir'aun ning laut merah ha. Cae ning kono kelelep. Cara pate iso kemlinti ya iya to. Pancen ya tapi jaman semono rung enek ST cah. Wajarlah ketika ada kebodohan di dalam jiwa Fir'aun. Jo, engko aku muni ngene viral neh. Sapa sing diundang? Fir'aun diundang rene. Slowen di Indo kene ing surga Falum kene. Iya ta. Kok kowe to Fir'aun iki? Eh? Lah iya ora. Nek Fir'aun rene tandingne, musuhne enteng. Yo teng, obane sikile ganti pring teng. Eh? Iya ta, diwasi timbah wanda iki. Fir'aun ini matuknya di musuh ini rojo, sopok kayak kemlelet ya. Rojo Namrud ya lo. Tau wanding ini, ID sing notoi. Piye to Gus, totoan kok oleh? Sopo sing ngomong oleh? Umpama nih.